Lampahipun para midodari kairing gurit-gurit mangir solai. Bakar budaya memang untuk Anda. Ya gendine goret mangir kendange ditapuang kiwa cepati nuruti pikir kodane ana ring dunya aja pati nuruti pikir kodane ana ring dunya ayo dok wis nang gunung medhek rantine ana marang belani sangkari ang solo apik atine ana belani sangkari ang solo apik atine. Bakar budaya yang dipimpin dening Bapak Siswanto lan ugi Bapak Trimo. Mugi-mugi saged antariksa mboten wonten alangan sawiji menapa. Ayo. Ho. Ho ho. He he. Ho ho. Yang kadine goret mangir nuruti pikir kodane ana ring dunya aja pati nuruti pikir kodane ana ring dunya. Yae solo Bakar budaya gawe kupatul Nadine maklum anggadha gawe menawi lepat nyuwun sepura. Linda Septilia. Timbyang boleh piangun nang sawah, timbyang dadi rebutan, kadung sing oleh piang urang alah. Timbyang dadi rebutan, kadung sing oleh piang urang alah.
Mekar budaya. Was. Yo. Dos. La. Yuk. Awas.
turun. Ya. Ye. Ya. Mendung peteng arep udan pupus klopo padha jejogetan sumila ing pupus brama ambarengi tumuruning tresna aku mung tansah ngenteni tumetes sing tresna kang sejati wedi yen kelangan kowe ayo enggal walakrama wae kembang arum prabalingga rina wengi mung katon ing mata kembang arum prabalingga tak sirami banyune asmara sayur kentang sambel bawang lalap kopet apa ra kelingan bukaan lawange tresna duwung bagus kembang prabalingga mendung peteng arep udan pupus klapa padha jejogetan sumila ing pupus brama ambarengi tumuruning tresna ya ya koyoke kerotok yo ae kolane ae yang ngono ae kolane
Kolande yang ngono Arine kari kuninge makawene pedantengan raina bengi nono putuse Setina tina nyambyang sawae sing ana putuse manuk aja marene parine kari kuninge makawene pedantengan raina bengi nono ngekose Setina tina nyambyang sawae sing ana putuse manuk aja marene pamantani parine kari gampunge kadung wis mari panenan aja lali mbayar utang setina tina nyambyang sawae sing ana putuse manuk aja marene ya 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 bos yuk lah mekar budaya yo pas cok ya